Bos, halo. Sapa jenengmu? Kowe sapa? Kowe? Ah, ndelok e wae sapa? Aku Jainal, Bos. Iki kancaku Afid. Iya, iki aku ngisi minyak. Lah kowe ning ndi kowe? Oh, ngelirik-ngelirik sini tenan, Bos, Bos, kowe. Iya, halo. Iki lho aku kene. Nah, iya betul lho. Nah, wis mangan urung, Bos? Iki kok enak lapar to sing iki ya Allah, Bos. Bos sing iki. Ah, kecepet. Tempat bensinnya di mana? Nah, ngesor. Hah? Iya, halo. Emang kar ning ndi padoan? Iya, lah kan balik Lampung. Alah malah do ning kok ya ngono jak ngomong. Ah, iya bener. Kowe mrono. Oh, Jakarta. Iya. Oh, alah. Lah emang kowe teko ndi mau? Eh? Jawa Timur. Oh, nyari hoa sing iki wae to ket mau iki. Nah, iki menyimak. Kowe dadi bakso. Iya. Nah, iki wedi malan kene. Lebih ya sih iki. Jak ngobrol lo pesona kain balap. Halo. Yo gak iso milu to, Bos. Iki lo bel cilik. Yo gak iso, gak boleh. Gak boleh mesum. Oh, kowe njak ngobrol, ambil kene. Yo gak iso to, Bos, Bos. Say hello ae ya. Iya. Nah, iki aku loncat sing iki. Ah, iya. Yo wis hati-hati dalan ya. Salam kanca-kancamu. Oke? Oke? Oke dhisik to, Bos. Oke, dadah, Bos. Dadah. Delok yo ae deh. Dadah. Oke? Oke? Oh iya. Dadah. Dadah sapi.